Oh,
Oh,
Iki bagiannya sing telat kok. Sing telat kok nyanyi sing saiki. Bagiane iki, Pak. Sing padha anak kene kudu kono. Lah iki arep dhuwur udan nek telat. Oras, wong nek udanan kene kidul mau ku, Pak. Mas Beki. Monggo adek-adek kalau terus lagi mikir. Oh,
Piye Pak Marji? Saya bi. Oh, durutan lo. Ya. Nek duri terang bi. Ora, ora. Terang. Oh. Terusin di Pakian, Arif Busana, Bandung Selatan. Kamu kan nunggu neng Arab ya, Pio? Ada sekolah dah, turuti. Muda ayu, Pak Marji. Muda ayu, muda lemu ya, Pio. Apa? Kono wae. Ini tak bulan. Bandung Selatan. Panitia minta kursi 5 lagi. Oh, untuk penarinya. Dibawa ke alang-alang kalangan. Yo, Mas Farid Bandung Selatan. Terima kasih Mas Dinarjo yang ini kita. Oh, ya Mas Ario. Mas Bo, menarik udah dingin nih gitu.
ora bakul janganan kok ganti. Eh, sapa kuwi, Be? Bojoku lho kuwi. Oh. Ojo wani-wani mosok bakul bakul sayuran ki bojoku ora oleh. Piye, Pak? Piye, Pak? Tinggal joget lambake basah. Kacake Pak Budi iki petualangan terakhir apa, Pak? Petualangan cinta? Sudah berakhir. Tenanan apa ora? Lah kok mau sing ngrayu aku? Oh. Kira mung tak mau sing ngrayu aku dari arep siji F ngono. Sudah cukup satu E. Alah. Berarti saya harap tambah aku ya, Mbak ya. Dari ini mau harap tambah, saya ingin yang diparani mulainya wis terakhir. Wah, bareng diteparani wis terakhir. Ibu-ibu gak apa-apa, sebetulnya gemati. Asik. Bandung Selatan di waktu Mereka wonten awala. Nggih, salam budaya dari kru parkir Mekar Sore kabeh bola dhewe. Lan ugi kudha Wirata Jetis Depok ngersakaken lagu Jembatan Merah. Nggih, ugi saking Mudika Ngaranan. Nggih, saking Mudika Ngaranan. Nggih. Samangke tunggal bapak tunggal pun pinangkani. Iku aku biyen, Mbak. Pundi? Ngaranan. Amono jare wis terakhir lho, Jan. Nggih. Dari saiki ngerti, Be. Saiki ngerti. Pulon kali.
bol. Nanti sore selamat tinggal, aduh sayang. Selamat. Ini Nurdin Mas Dodi ya. Minta lagu gini jauh.